Katresnan sejati. Spesial buat mulai berdua menjadikan cinta yang sejati buat Anda. Om Mantri. Apa deh? Ayo mas. Oke. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing mengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa pusada rembulaning wayah wengi nambahi kesing ati iki beku jana tino ngendi titin manis kang tak anti-anti Tak gombal ngono to. yo sayang. Ning endi? Manut ta? Manut. Ya ning dhuwur kono naknu. Oke. Golek nggon sik ya. Beres. Neng kandang oke, neng Tegal yo oke pokoke. Jawan di depan mungkin. Wong bagus aja sirana langsung. Oh, oh, oh. Aku teka bidang tresno lelangan asmara gawe sing rasa nambani ati kuciwa kang mas tantramna atimu setia ngenteni bisa katamu tresno suci mangki Semua berbahagia. Spesial juga buat abang tamu. Full senyum hadir. Janji tresno disekseni Ayo bolos-bolos sinoman Lintang-lintang Ora ing ngetok. tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula Ya do indak-indik to. paringa pusada rembulaning wayah wengi Iki go lawuh apa piye to iki? nambahi Terima kasih bosku. kesing ati iki wepu jana tino ngendi duh wong Monggo manis ibu-ibu. kang tak anti-anti spesial Karang Taruna matur nuwun bonuse bose ya Matur suwun. sapa jenenge Mas Mas Kedon Mas Kendot. matur nuwun Iya. satus saya Mas Kedon adongake lancar sugih Amin.
suci Mangkiyo Rahayu. Matur thank you untuk Anda. Hei, ha. Oke. Mas Kenton. Mas Bonusi Kendan. 100.000 minta lagu apa Mas Kenton?